gitu. Ngapunten kula sarenca silaturahmi wonten ten panjenengan boten enten niat napa-napa pengen dherek silaturahmi pepungan kersane saged tenang niki sarenca menawi wonten klendro niki ngapunten menawi kula sarencang dugi mriki ganggu warga mriki sesepuh mriki lan mriki kubuk-kubuk sing mriki nggih ngeten niki saged mboten saged nyukani ingkang luwih sae kula lancang atur kula dhateng sesepuh lan rencang sedaya kula sawarga nyuwun pangapunten leres niki Pak Kiai Jonet wonten kados kabar-kabar ngoten nggih. Ampun sanjang Kiai Jonet. Kados pundi? Kula dereng mampu. Lah terus pripun leaken anggenipun nyebat? Mbah mawon. Mbah Jonet ngoten. Nggih. Oh. Nyawung kula nggih dereng saged mlebet teng kubuk kula tasih tengingkil panjenengan punika ketriyen injih merga napa kirangan sing dadosaken jenengan mboten saged mlebet niku enten dang-dangan wonten apa perkawis-perkawis sing napa niku perkawis ingkang dereng rampung tugase kula niku mboten saged dadosaken jenengan mlebet teng omah mboten saged. Lah keadaan jenengan teng mriku pripun selami dereng mlebet niku? Nggih namung gumantung teng mriku. Sekeca mboten? Mboten sae. Lah nek tiyang-tiyang do mriki nika pripun? Keguyon. Lah sakmenika sampun sekeca. Alhamdulillah. Sampun saged mlebet. Dereng sampurna. Ndak menawi mboten ngrepot
Lah menika Mbah Putri nggih sami teng jaba dereng mlebet. Sami mau. Sedaya sing warga mriki dereng dong mlebet sedaya. Dereng Sing teng Jawi niku nggih sami. sami. Merga napa niku? Nggih punika. Sangkutan-sangkutan niku babakan nyun sewu ngapunten. Menawi panjenengan niku babakan sangkutan ngilmu kesaktian napa masalah napa niku? Sing dereng rampung, Dadi mboten ucul ngoten. dereng saged. Lah riyen belajar teng pundi kok gurune napa sesepuhipun mboten nguculi ngoten. Nggih punika ajeng mriku mulih pun boten enten. Pun seda. Sampun seda. Niku kesaktian napa niku? Amalan. Amalan kangge panjang umur napa niku? Kados ngoten niku. Ngoten. Kagungan pinten jenengan kathah amalane? Kathah. Saking kathahe niku. Enten kitab. Kitab napa namine? Damelane saking guru riyin. Ngoten. Amalan. Sami amalan. Manggen teng pundi sakniki? Amalane niku sing sakniki mancep mboten ndadekke jenengan mboten saged mlebu teng omah niku sakniki teng pundi manggon? Sampun nyatu. Nyatu. Sak awak. Jiwa raga. Berarti jenengan nggih ngertos nek kula liwat sering liwat mriki. Sampun panang ngertos. Nggih. Panjenengan teng kiri loyo. Oh pun ngertos jenengan. Kabar-kabare teng mriku pun rame nggih. Yai sinten punika? Pundi? Sami. Nggih. Nyun ngapunten menawi teng mrika niku. Pripun? Napa nggih kados teng donya ngeten iki? Sami. Sami. Nggih kados sing jenengan ajarke. Nggih. Nek sing perkara sing ndadekke tiyang mboten saged tenang teng mrika niku napa sing paling pokok niku? Mboten Atine tasih boten saged ayem. Pitung ilmu amalan sing rumisa ucul, sing ilmu amalan sing bener niku ndadekke ngoten niku nggih. padha maca Quran, Nggih. padha arape. Nanging wektu pindah alam iku lha kok sing do ngenteni pitu. Ora kaya jare jin Islam sing ngancani. Nggih. Nanging kok dudu Lah napa sing ngancani niku? ya sing gelem nggoke ati. Oh, ngoten niku sing mboten tanggung jawab nggih. Pikiran. Mula aja didadi lakon amalan sing ora bener. Padha Quran nyatane kok beda. Nggih. Berarti teng mrika niku pindah alam niku kathah-kathahe ngoten niku. Para kiai Nggih. ketone ngaji, Nggih. amalane oke, kelakuane nonsens, ora padha. Teng mrika nggih sami ngoten niku. Gembantong ngoten niku. Walaupun jenenge kondhiang nggih. Mula
jenengan pun pinten tahun kemutan mikir ke perkara burung iso mlebu sampurna. dan anak niku sing ganggu jenengan niku dipendet berarti jenengan sekali mlebet Kali oh dituntun ngoten niku ya dipendet sakit mboten napa-napa pun siap nggih sinten nika Jalil Jalil Yai Jalil kalian jenengan saangkatan apa sainggilin jenengan sangisore jenengan niki sami dua susah nggih te ora padha karo iki ra padha. nggih temeriko selawase ngoten niku ki mboten ditulung nggih lah turune wonten surga wonten neraka lah pripun niku mboten Aku keliru kula nggih namung diciprati saking sesepuh kados kula pas kula wirid kula waos kula tuki didiwantine ning kok beda nggih ora padha nggih niki awale nggih niki rencananya ke sami do belajar nika Kang Jumadi nggih nembe rampungan anggenipun nanem nika Kang Jumadi wau bareng aos kangge bledu beduan ini iki Gus Bahak enggal nggih belajar opo Gus Gus Bah Bahak ku nami tiyang penurune ora padha karo iki ora oke pun kersane dilampahi nggih nggih saning jenengan pun siap di pendeti niku kula pasrah sakit nggih kula ikhlas demi jenengan saged mlebet nggih nanti sak musuhe jenengan kaya sing gebuki ngoten jenengan enten mboten gebuk-gebukan ngoten awakku dhewe perbuatanku oh dadi sing gebuki niku perbuatan iki ambak lakon nggih engko mang siapke kula pendete kula tokne nggih siap nggih kula pasrah nggih Mbah Junet ngoten nggih ikhlas nggih kula ikhlas nggih lahir batos monggo kula tokne sedaya ya ayatuhan nafsu mutmainnah irji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadati jannati pon ora duwe daya pon ora duwe daya
lemes. Kok jenengan syahadat mulai nggih? Kok bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nggih syahadat tauhid kali syahadat rasul. Raose pripun? Luwih penak. Padang nggih. Jiwane tenang nggih. Nika sing jeneng surga nggih. Surga ngene iki. Niki surga sing sak jeneng surga. Mengke jenengan teng mriku sekeca. Mbah wedok pripun? Mbah wedok pripun? Pripun? Lain dhuwur. Kan medun. Mang tarik kan medun, mang kang medun. Mang medun. Mang cekel mriki. Mang tuntun tom mriki. Kan teng mriki tengah mriki. Oh, masalah yang mriku. Oh. Kesane mengke jenengan niki mboten kula jenengan kanca. Kesane nggih. Nami sinten Mbah niki wedok? Siti sinten? Siti nggih. Yo niki mang sekseni jenengan kesane dikanca. Mbah Siti garwane Mbah Junet. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Nggih, sami-sami. Matur nuwun kalih rencang-rencang niki. Menika sing nduduke mriki Kang Jumadi nika. Berkah Kang Jumadi. Matur suwun. Niki kalih rencang-rencang niki. Nggih, sedaya mawon. Mbah Jalil mau pripun? Mbah Jalil niku sinten? Non? Sedherek jenengan? Nggih. Sedherek napa sedherek kandung? Ini pripun mesake? Non? Ora usah. Oh, pripun. Sing penting jenengan sekeca nggih. Warga mriki pun nangsal sedaya to? Sampun. Enten mulai napa sing ngendikake? Pun nikmat. Ajeng mlebet mboten? Lah omah anyar ora dinggon-goni. Niki sak rencang, ngapunten nggih. Niki nyuwun napa nggih? Pangestunipun mawon. Pangestunipun mawon anggenipun nglampahi gesang teng alam donya kersane mboten kepleset-pleset. Tetep imane, tetep islame, tetep akhlake, tetep sedayanipun taat kali sing kuwasa, bekti kali wong tuwa leluhur. Sampun jenengan sing ngaso? Nggih, ngapunten nggih menawi niki jenengan dadi lemes sakniki. Mengke pulih kiambak. Menawi pun jenengan ngaso leleh teng jero maya sing anyar mengke.
Oh niki sekarang dilebetke mawon. Nggak Kayak kayak kanca. jenengan yo jomblo. Gamtarian nggih, lebetke nggih. Ya, gamtarian nggih, enggak. Yo.